ngono kuwi. Kula cek cilik, Pak. Lah iya anane sik cilik tak benerke, gen apik. Sampean nyawang aku Bukesi ya, Pak. Oh, omongane tak pangan lho kowe iku susuke. Kula ki Sofi, Pak, Sofi. Iya, Sofi COD. Ayo. Lah nggih niku Sofi COD. Baleni, Nduk. Iki wis kat mau wis medan-medun nguyuh ae. Iya ta. Genduk Sofiana Putri. Ayo, sing kondang. Soraya. Iya urung rampung. Sofiana Putri Soraya. Nah, ngono lho. Getaki karo dalang. Wonge bocah ireng ngangge biru kaya madu mangsa malah. Nggih, asalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teman-teman semuanya harap segera datang. Ayo. Wis terus piye wis? Apalamu piye nduk bar kuwi? Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu nduk Cahayu. Sinden sugeng dalu. Sinden kal. Sugeng dalu Bu Sinden sing gemoy-gemoy. Wah iya. Gemoy nggih. Iki Om Penabuh pengrawit. Ayo. Sugeng dalu Om ngono ya. Sugeng dalu Om. Nggih, saiki sing mirsani kabeh para penonton sugeng dalu. Rada banter nduk aja lirih-lirih ndak kaya baterai entek. Ayo. Yo, sugeng dalu para rawuh. Ayo banter, iso ora? Sugeng dalu para penonton. Kurang para Pak? Hah? Kurang para Pak? Wis semono ya. Tak delok intil-intilmu obat terus nang kene marai. Ayo. Intel-intel. Nama lengkap sinten? Napa? Intel-intel ini napa? Intel-intel ini napa? Intil-intil. Kene lho, neng gulu kuwi lek enek sing kene ta bagian anggere nggih obah. Kaya Pak Dalang anggere obah. Oh, ngene biasane enek sing obah tik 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 ngono intil-intil. Oh, berarti ndoke obah. Ya pancen obah, ning sing obahne Bukesi ngono ya. Ayo aja ngomongin ndok-ndoke murah, regane murah. Ayo. Ayo, Coba kaya apa? Ngaturke panuwun karo Pak Supito iso ora? Pak Supito, kula ngaturaken panuwun sampun panjenengan timbali. Wis nirokne Pak Dalang ya. Nggih. Madhep rono. Ayo. Saya coba mubeng sik. Set mubeng ini. Nih, Nduk. Wer mubeng munyer. Tak. Ayo, nah terus. Ayo. Mubeng rono, madhep rono. Iya, heeh. Muter. Iya. Balik kanan, gerak. Iya. Ngono ta, Pak? Apik, dadi gelungane ben ketok kok penonton lek kaya ban Vespa ngono lho ya. Kula tuku meleh, Pak. Oh, tumbas meleh. Nggih, niki entene sing cilik iki niki, Pak. Paling cilik kuwi ya, Nduk. Nggih. Ya jane wis pas sirah karo gelungane wis pas. Sing kegedene kembangmu ngiwon-nengen lho. Kaya rating e. Ayo lan ayo. Nggih. Duduk kembange, Pak. Napa? Awake sing kurang lemu. Ora apa-apa, tegese sampean seneng prihatin ra masalah, Sayu. Kelas pinten sekolah teng pundi? Kelas kalih MI. Teng pundi? MI pundi? MI Plus Solar. Plus Solar. Kecamatan ngendi? Ngawi. Oh, Ngawi. Kabupaten? Kabupatene? Ngawi. Ngawi. Provinsi? Mboten Jawa. Mboten Jawa, Dek. Oh iya, lah endi? Kalimantan apa Sumatera mboten Jawa. Oh, mboten pirsa. Dadi Ngawi iki kabupatene, provinsine Jawa Timur. Pulau Masa, Jawa, Pak? Masa? Lah kuwi dosen kok ayal ora. Ngono kuwi mbok takono wong sakmene mbane ya ngono kuwi. Provinsine Jawa Timur, Pulau Jawa, negaranya adalah Indonesia. Indonesia. Wis bener ndek Indomie, Dek. Ayo ngono kuwi. Pengen nembang apa Cahayu? Sik, Pak. Sik piye? Arep nguyuh neh apa piye? Mboten. Lah apa? Kula arep salam kalih Pak Supito. Salaman? Nggih. Kaya Mbak Birgita mau? Mboten. Lah kok arep salaman aja-aja kuwi arep nyupet yo an ku arepe. Kula arep sugeng dalu. Oh, sugeng dalu. Oh iya. Oke. Heeh. Sugeng dalu Pak Supito. Nggih, nika piyayine nika teng jero nika. Nggih, terus piye bar kuwi? Empun? Nggih, ayo. Terokno Pak Dalang. Nggih. Terokne ya. Nggih.
Pak Supito. Pak Supito. Kula nderek memuji. Sekedhik-sekedhik, Pak. Oh iya. Kula nderek memuji. Mugi panjenengan tansah pinaringan sihat walafiat tebih saking sambe kala pinaringan alon-alon. Oh iya, ayo wis. Saiki kira-kira arep ngaturke tembang apa? Kaya nek ku ngomongne ten sampean ki lho, Pak. Lho ketoke gayane dhewe drama ketoke ora ngerti ngono lho kok malah kok buka nang kene ora. Apa sing kok omongne Pak Dalang lali Pak Dalang pisan. Mangkan sampean tekok kula. Heeh. Nembang napa, Nduk? Kula kan ngomongi ngimpi, Pak. Ngimpi. Mulai ngimpi terus sing gugah sapa? Tembang, Pak, tembang. Oh, tembang. Nggih. Tembange ngimpi. Nggih. Lah ngimpine wae wis metu. Jare arep caping gunung, aja mulah malih to. Ya wis caping gunung mawon. Caping gunung ya. Nggih. Ayo coba kaya apa? Nggih. Dijenglengne. Lah lek awakmu remuk piye engko? Boten. Mboten. Nah iya, oke, coba. Bocah saiki ngangge selendang barang nganti klengsreh. Ayo nggih. Lah niki slendang kula enten manuke. Manukku geru. Oh, gambare to, gambar manuk to. Oh iya, ora Manukku apa-apa. geru. Ku geru. Oh iya, ku geru kaya. Sampean pengen ngertos suarane manuk kegeru. Lah piye suarane? Kugeru kok. Oh geru kok. Nggih. Oh iya, kok kaya ngono kelakuanmu. Tanah kaya ngene, Pak. Ah iya jangan ngene ya, betul. Nggih. Coba pangkur caping gunung, aja kaget nek dijenggleng ya. Nggih. Ya, coba. Saben bengi. Ayo. Saben bengi timbange turu sore-sore. Ayo ndelok wayang dalange Bapak Cahya. Saya, Pak. Saya moto kok moto, Pak. Piye to, sae napa moto? Saya napa mboten, Pak? Sae sanget. Apik ngangge parikan barang nganggo senggakan. Pinter, cerdas sampean ya. Lah. Ayo kelas loro. Nduk, nuwun sewu ngene ya ngangge kotang sampean. Mboten kotang niki. Apa? ATM. Oh, ATM. Oh iya. Nggih. ATM cah semono ngerti ATM barang. Ayo nggih. Terus ayo jajal. Yen memajang mong karo janur kuning tak kudangi Bapak Cahya sing bagus-bagus dhewe. Mek Bu ngono kaya. Kuwi meneh ngawik tanah kaya ngono. Apa cepet to? Ayo ngono kuwi. Kula ijek cah cilik lho, Pak. Duduk ibu-ibu. Oh iya, sepurane Nduk. Nadyan sampean sik cilik ning nyatane cerdas, pinter, tur dasare sinyalmu kuat mergo ning sirahmu enek antene lah kuwi lho. Lah mendi, Pak? Kuwi Pak. sebelah kanan. Goleki, Pak. Kuwi lho kanan. Tak goleki, Pak. Kanan. Ki, Pak. Ha. Kembang goyang, Pak. Oh, kembang goyang. Nggih. Ayo. Kembang goyang. Apine kene kayak kembang api, Nduk. Wah, iso apik jos. Kembang api. Heeh. Iso kertip-kertip ngono ya. Mengke kula tuku itu. Aja. Mak nggih tenan sirahmu rusak nggo. Ayo. Mboten nggih. Ya. Kembang
wani? Balaran ku apa, Pak? Rurudung ndelep ngono lho. Tambahi meneh to, Pak, kula pengen goyang. Wah, ya ya engko enek nggone. Engko tak abani kok kene yo. Yo pacitan sik, ayo. Pacitan. Mriko nyuwun egolan apa mboten? Wun. Ayo, ndeblak entak, yo mano, Pak? Yo. Siap, Dok. Sik bergas apik batune anyar. Ayo. Apa adake boneka mainan ora iki. Ya, kuwi dibenakne sik lendange kuwi benake. Kuwi lho, ayo dundurke. Nah, ngono ben cantik ngono kuwi. Iya. Nggarai kakean goyang lho, Pak. Lah goyang kula ngono, Pak. Ayo, teng klothak kaya denden sawah malan ayo. Anu, Pak. Napa? Sanggul kula melok goyang, Pak. Dung dung dung. Oh iya. Ora apa-apa penting ora ceblok ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, ayo coba kaya apa? Nggih. Terus nih, Nduk. Panas. Panas udan. Panas udan. Sik. Napa? Kok panas udan balene. Panas udan. Nah, ngono kuwi. Kula cek cilik, Pak. Lah iya anane sik cilik tak benerke, gen apik. Sampean nyawang aku bukesi ya, Pak. Oh, omongane tak pangan lho kowe susuwi. Kula ki Sofi, Pak. Sofi. Iya, Sofi COD. Ayo. Lah nggih niku Sofi COD. Baleni Nduk kan kuwi. Ayo. Panas udan. Baleni, Pak. Nggih. Ayo. Sampean to gak njawa kula. Bisa baca-baca. Ndang Piye? Panas. Ayo. alon-alon kek to, Pak. Ya alon-alon. Nah. Yo. Nah, kuwi. Piye mau, Pak? Panas. Elok tapi elok. Bergas iki. Nika lho Pak Supito dipadosi nika. Salaman riyen kali Pak Supito, salim riyen. Nggih. Nggih, matur suwun. Nggih. Matur nuwun Pak Supito. Matur nuwun Pak Supito. Nggih. Cah cilik duit iki lek bengi ra entuk nyekel dhuwit, gorene dhuwit sik. Moh bagian kula. Wah iya. Ora kena diapusi bocah iki. Ayo nggih. Lah kaya ngono kuwi, Nduk. Dadi sampeyan yen pinter nembang, nguri-uri lan ngurip-urip melestarikan budaya, nembang kaya sampeyan kuwi. Nuwun sewu, rejeki mara dhewe. Ngono, ya. Jadi mlaku intik-intik ngono, Pak. Oh, mergo rejeki duwe sikil ngono maksudmu. Ngene lho tak omongi. Let Bunci swara apik, kepinteran kaya sampeyan, akhire jenengan uripe mesti kajen keringan, dihormati, ditresnani. Buktine sampeyan rampung nembang caping gunung, Pak Supito tindak rene maringi bebungah ning sampeyan. Lho kaya ngono kuwi. Mula sampeyan aja isin dadi sinden ya. nggih. Cucuk lho timbangane derep ya ta. Iya. Nggih. Apa neh sijingkas ora perlu nganti gara-gara bar limbukan mangke saged kondur sesuk sekolah to? Nggih. Nah, sekolah kudu mlebu lho sekolahe. Ya, Pak Dalang biyen yang ngono kuwi bengi ndualang isu ya sekolah.
Nah, ngono kuwi. Nadyan ning sekolah ngangge turu barang. Ya, ngono kuwi. Nek tetep mlebu ngono ya. Iya, Pak. Oke. Ben mripate betak melek. Wah iya, nggih. Ben betah melek. Oke, apa upamane, Nduk? Lali janjine. Wah, iki. Ya, cacak. Nggih. Oh, kaya apa? Nggih, diaturake lali janjine lajeng kemawon. Iya, Cok. Nggih. Dening Sofiana Putri Soraya. Pak. Hah? Tiwas mikir ceblok. Nyapa neh? Oh, duitnya dilebokne ning tas. Oh iya, bener, heeh. Bener ketimbane nangis lek. Lho, Pak. Lunyu lho dinggo nyekel mik. Lunyu. Oh iya, heeh, pancen duwe nek sabune, Nduk. Ayo. Ayo, sono lumayan engko karo mbokmu kena nglebon panci. Ayo. Bocah ya. Maka ya diaturake. Dados. Nyuwun tepuk tangan kagem Sofia, weh. Elak luar biasa. Monggo kelas loro lagi MI lho, Nduk. Ha iya wis kaya ngono. Kaya bocah wis pintere kaya ngono. Karo Laras wis pleng, karo Irama ya wis ngerti. Ha iya, egolane ya malah mesakne aku, Nduk. Pak, Iya. Pak. Napa? Garis slendange lho, Pak. Apa? Goyang kula ibu, Pak. Sok rasa ngangge selendang. Udo lho ya. Sik cilik ya. Mula sok selendange ditata rada cilik, rada ndek ngono ya, Nduk ya. Nggih. Iya, ana pamundhut, Nok. Sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawula nyuwun gending, pepiling, Rara Jonggrang. Nggih. Salam katur dumateng Pak Pitoyo sekeluarga, Pak Supardi sekeluarga, Bapak Ferry guru. Saking kula Pak Guru Suprayitno Pingkuk Mendo. Nggih. Ya diaturake Rara Jonggrang, Nong. Siap, Nong. Rara Jonggrang. Ayo, nggih. Iki duet to iki? Sul, ayo Sul. Apa ngene sapa sing ayo. Di hari-hari ini Mas Taslim teko kene. Wah. Ya rene Mas, ini Mas. Temurung, Di pamundhut saking Pak Guru Suprayitno. Mugi-mugi saged kinarya panglipur ing penggalih. Nggih. Lan ugi matur nuwun katresnanipun Pak Guru. Nggih. Elak, nggih. Ya kene jumeneng kene. Piye, Nong? Saya mau duet sama yang gondrong aja, Pak. Oh, Mas Ferdi. Iya. Oh, iya. Kan biyen senengane gondrong kok kuwi. Ayo. Iya. Iya. Coba kaya apa nggih. Iya. Tenang, iya Mas Ferdi lah iki penggironge Mbah Sukron Suwanda. Ayo nggih. Gelem gabung awake dhewe pira-pira. Ayo. Entuke pira-pira. Ah, nggih. Sampeyan ngendi to, Mas? Magetane ngendi? Kula Sukamara, Singget. Singget. Nggih. King mriki pirang kilo? Aduh, pinten nggih, Pak? Lek menit pirang menit? 20 paling. 20 menit ya? Nggih. Ah iya, nggih. Wis rampung to wis wisuda to? Sampun setahun. Ah, syukur sarjana seni. Terus neng omah apa iki? Kula tesihten Solo niki. Teng Solo? Nggih. Oh, nggih. Bantu kanca-kanca. Nggih. Ha nggih syukur. Ulane ki jek ulane. Pun kadol, Pak. Ini ula lho, gowedhi ning ndek. Ayo. Tenan lho ta, Fer? Oh to. Nggih. Jenenge ula apa? Pak? Lho, Apa? duwe ula kuwi mbiyen. Ulane gede ndek. Heeh, ula apa jenenge? Bal piton. Oh, bal piton. Oh, emang gitu ya? Heeh, gedhi ndek ngono. Ayo. Wis didol payu pira ke ulamu e? Nggih enten pokoke. Kancane iki malah. Ayo syukur nggih. Mesti larang dhek iki seneng. Lah awar ula jan blas aku. Ro ula mancik meja aku. Ayo nggih. Ayo. Yo diaturake coba Rara Jonggrang. Mangke ramen ya? Enggak, Pak, enggak usah. Andi TB, ayo. Nggih. Monggo lanjut kemawon. Yo Rara Jonggrang pamundhut saking Pak Suprayitno Guru. Yo. Teneng. Ora penake lak petuk karo blandar rodok. Ayo ngono kuwi. Hah, sing jenenge kabudayan awake dhewe iki bejo banget Mas Gareng lan kowe Gong.
dening para pepundhen, para luhur, para simbah-simbahe dhewe ditinggali kabudayan sing jan kaya mengkene apike terus semono akehe. Wiwit saking Banyuwangi malah rikas dhewe-dhewe nganti tekan wingi sing di acarane ya kuwi festival budaya Mataraman nganti tekan Kediri, Blitar, Tulungagung, Ponorogo, Trenggalek. Sing nyatane ndelalah entuk kawigaten saka pemerintah satemah diangkat meneh ya kuwi budaya Mataraman. Budaya Mataraman itu tegese daerah-daerah sing biyen kuwi di bawah pemerintahan Mataram ya, Mataram Islam. Ing antarane ya sing tak sebut-sebutake mau. Nah, Jawa Timur ki pamane Blitar, terus Tulungagung, Kediri, Nganjuk, nganti Ponorogo, Pacitan, kuwi jenenge Mataraman. Lah, budaya apa yang telah ditinggalkan oleh orang Mataram di zaman dahulu sing dikolaborasi karo budaya Islam sing nyatane diangkat kembali supaya para generasi saiki tetep tresna lan ngerti marang budayane dhewe. Lah ngono kuwi. Lha tegese tanpa beda kaya Bapak Supito iki, Truk. Iki ora mung hura-hura, ora mung do seneng-seneng wae ning intisarine Pak Supito kuwi ya kuwi ngangkat seni tradisi ora mung nguri-uri kepara malah ngurip-urip supaya kabudayan iki tetep ngrembaka. Wis ta kabudayan apik kaya apa, lek ora enek sponsore, ora enek sing ngangkat, ora enek sing nanggap, iki mengko ya bakale mati halus. Ya bener kaya mengkono. Ngono kuwi. Mula dipujake didongakake mugi-mugi Bapak Supito sak keluarga tansah ginanjar seger kewarasan. Ya. Waras ki penting. Waras ki penting, sihat ki penting. Aku dadi apa-apa lek ra sehat malah cilaka, Truk. Ya, Mergo jane yen gelem neliti kanthi permati gelem nyinau. Wong ki nglakoni apa wae kudune nek ngelmune men awake sehat. Ya, ngono kuwi. Saadus iki lho aku bareng maca ning buku ki bak ana carane. Masa? Mula wong kudanan bagian urat saraf sing pancen gampang kuwi bisa dadi penyakit. Mula adus sing bener kuwi nun sewu. Wiwit saka ngisor, Truk. Kok ngisor? Saka sikil sik digebyur-byur ngono kuwi. Nganti tekan dengkul digebyur, nggen pupu digebyur nganti sak apa kuwi weteng digebyur, bar kuwi dhewe sikatan luwih dhisik. Oh iya, ngono. Lah yen rampung sikatan gandeng awake wis adem saka ngisor, lagi kena digebyur. Gebyur sirah ora apa-apa. Ya. Aja nganti pisanan adus sing kok gebyur langsung cengelmu utawa gulumburi. Kuwi bahaya. Oh iya, metabolis tubuh bakal cilaka terganggu. Ya, ngono kuwi. Ora mung kuwi ya bab mangan barange ya ana aturane apa-apa ana aturane, urip ana aturane, waton ora kakean ora ngongso. Apa-apa yen kakean dadine ra apik. Ya, mangan kakean ra apik, efeke ngantuk. Ya. Ngombe-ngombe ya ngono yen kakean ya dadine ku beser gampang uyuh wae. Ya. Ngrokok ya ngono. Lek kakean kuwi ya iso bahaya. Nek lek sak madya sing dirokok sakler aman, Truk. Iya. Bener kuwi. Kowe golek pembelaan dhewe. Ya mbelane kowe barang kowe. Njaluk rokokmu no. Bose to ora. Urung-urung wis njaluk. Ngaturaken panuwun ing tanpa upami sowan malih wonten Laladan Magetan. Monggo rumiyin menika menawi Magetan menawi mboten Pak Anom Surata menika mboten. Alhamdulillah awit katresnanipun para kadang-kadang ing Magetan marambah makaping-kaping kula sak kanca Madangkara saged nderek tepang gladiwanuh lan ugi silaturahim wonten ngarsanipun para punden, para pinisepuh lan para kadang-kadang sedaya kemawon mboten badhe umuk menapa-menapa nggih. Intinipun delalah dipercaya kalian Bapak Supito ya awake dhewe ngaturake sak kadaring laku, sak gaduking nalar. Truk. Nggih, ngoten niku. Gamelane komplit. Nggih. Beda karo mambengi, beda. Lek nata debok barang apik iki. Ayo. Mambengi iso ditumpuk lho. Ayo. Ya dilene ben ora. Ora dileke. Ayo. Ben ngono ae. Ayo. So tak omong lek pas Mbah Sukron iki tumpuke 3 ya ngono. Ora kena nggih mayang ora Hirman CS. Heeh. Mula pepetingane sari-sarine peniti sing melaku kabeh iki.
Masa nggenku ngomah Blitar peniti 12 15 enek. Didum. Akhirnya terus diseleksi siji-siji sing lulus melu Madangkara ya 3 kuwi. Ya, trio kuwi, Pak Gembut, Pak Ji, Pak Nur kuwi. Nadyan wong 3 le toto-toto cukat cakut trengginas trampil cepet ki. Ya, mergo kabeh enek sing iren. Ora gelem Dewangi malah nesu kuwi. Tenan kuwi. Ditambahi Pak Nur mesake tambahi wong siji. Ora gelem terus. Iya. Lah sing ora ngerti lak dikira aku wah mesake penitine goro 3. Kok pancen wonge gelem doan kuwi. Le sowan iki peniti gamelan wiwit mau bengi udakara jam 09.00 wis sowan mrene gawang kelir iki nggih dekorasi. Lho, nganti ripalungguhan iki. Heeh, temenanan. Kanca-kanca pengrawit ya hebat luar biasa nadyan to wingi ya bar tanggapan iki tanggapan meneh babar pisan rene sing mbiyuyut. Ha iya. Elok temenanan. Heeh, jan. Angger ngantuk kancane diantem langsung kok. Ha iya. Aja anarkis, ngantuk ya nikmat lho ngawur ya ora. Para waranggana ingkang sowan menika jangkep, weh jan luar biasa wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari, weh jan piyai merantasi tenan. Piyayi nek kaya ngono, lha pancen yen aku nyuwun prisa kalih ingkang kakung menika kegiatane Mbak Lia teng dalem niku napa to Mas? Niku jare nggih mesti nyetel tip niku sing kaset lawas-lawas nika. Nanti nglokor-nglokor niku. Ngono. Ha iya. Kaya kabeh karep babakan sing semu-semu ngono. Eloke kaya ngono kuwi. Mula bareng sing kakung semu, sing putri semu ya dadine ya semu luar biasa kaya ngono kuwi. Nyuwara ya kaya ora ndayani modele lambene mboten mengon. Nek kok ya metu suarane. Lah niku sing hebat niku. Anggere tanpa kencan terus klenengan kanca-kanca loro ngetokke apa no pluwerok. Mripate kiwa mlerok ngiwa sing tengen nengen. Ayo kenjeran ayo ngono kuwi. Tujune ana Mbak Un Febriandari. Ayo. Ayo kuwi ayo luar biasa. Rene Mbak Un piye iki mau bungkam 1000 bahasa. Iya. Loh ora. Ngono kuwi mula Mbak Un. Lah liyane do gedapikan golek buku. Loh ngono kuwi buku sing arepe garapan selanjutnya ngono lho Gong ora. Nutupi kowe. Kandhane tak kaplok kowe kandhane tenan kok ya ora nggih. Angka kalih menika ingkang anteng Jatmika kaya golek kencana wiwit sonten kala wau. Prasasar kaya candi mendut anggenipun kendelan kewala. Menika melenak-melenuk mendat mendut tak pau. Mbak Trihastuti Retnawati. Saking Ngawi piyayi nek kaya ngono. Bareng saya tambah yuswane, saya anteng, saya wibawa, saya ngengkreng jenggureng respate yen pinandeng katon ayune. Luar biasa. Ingkang nembe rampung ogo-ogo irung menika Bukesi Rahayu. Roh no ora nggih. Kaya ngono kuwi. Kuwi adate anggere ogo-ogo irung ngono bareng ngene terus dikenekne lho. Krutuk ngono. Ha iya. Kuwi tenan. Jenenge wong dhewe-dhewe kok. Ha iya. Kuwi dilekne ya ora kenek. Jane ya renek apa maneh tetep dipelintiri. Ha iya. Aku tau dipelintir. Aduh ngono kuwi. Ora senengane kuwi. Kalajengaken menika Mbak Uun Febriandari sarjana seni alhamdulillah kaya pas ngaso Mas Putut Puji Agustina kaya ora ngasta. Alhamdulillah. Pak Bak ya ora ngasta, Mas Adit ya ora ngasta. Putrane dhewe Mas Sindu kaya ora ngasta pas prei. Ya, mula ya nyengkuyung karo Madangkara. Men ora pedhot anggene pas seduluran suatu saat yen wilayah Medion, yen wilayah Ponorogo napa Magetan sing bisa terjangkau waton ora barengi karo sinar Baskara ya kuwi. Ayo ora barengi karo papah. Ayo. Aman pokoke. Ayo karo Pak Gunarto Guna Tali Dendra. Ayo ngono kuwi luar biasa elok. Saking Njumok menika Bonsari Lalagan Medion. Nalika Palakrama rumiyin menika nggo sing mayang kula sing nabuhi kanca-kanca menika. Wah luar biasa ndelalah kaya ora perkara mandine dalange lakone kula kelingan Partakrama ndelalah kok ya atut runtuk-runtungan nganti kaken-kaken inen-inen. Ha nggih. Urung tuwa lho kok kaken-kaken inen-inen. Ya nganti saiki lan sak teruse ngono lho, Gong. Oh iya. Temenanan jos kuwi. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu. Wah iya. Demes-demes ya temenanan.
lingguhe ora nek sing petokor. Ayo, petokore biasane nek sing sluwonjor, turbane jigang. Ayo. Madangkara sawangan kaya ngono kuwi, demes-demes. Di depan apa kuwi di depane nggen sinden iki resik renek apa-apane. Lah jajane kek mburi lebokke tas. Go mulih didum. Ya rapi-rapi ngono. Alhamdulillah iso nggih conto karo liya-liyane saiki racake ya kaya ngono kuwi. Aja nganti sinden dipacaki ayu-ayu, jari anyar-anyar, bergas-bergas ning ngarepe nek kerdus aqua. Ayo. Ayo aja nganti tata sing kanthi becik. Mbak Birgita Ayu, Setiani sarjana jan bareng gawe kacamata enak warna baru. Iya, kaya ngono buke sih biasanya anggar pengen warna baru ya macak anggi bidan barang. Ayo. Ning kamar kuwi enek bore barang ketoke dadi guru ngono. Variasi to, Kang? Variasi ngono kuwi lho. Sing jenenge katresnane piye kreatif awake dhewe mencintai istri. Aja kok njur wah bosen ora bosen regane kuwi ora kreatif kok. Lek kreatif ora ana bosene. Ayo ngono, heeh. Oh, Bukesi tau tak pacaki rena-rena kok. Ayo ngono. Kaya ngono. Wah, temenanan anggeris. Bukesi iki macak apa iki nggen mripat iki ngangge soro ngono kae. Ayo. Kaya foto kain. Heeh, ngono kuwi. Lah, Mbak Un ngerti, soro ngerti ta, Mbak? Soro ya enak mbiyen film mbiyen soro kaya ngono. Elok temenanan. Iya, nggih. Kaya ngono ki Mbak Winong Nawangsih elok. Ya. Yo mbiyen wong cah cilik-cilik ngarani soro mbiyen. Zamane Satria Baja Hitam barang mbiyen lho. Ayo. Batman. Ayo, elok Superman terus apa nek Power Rangers zaman semono wae. Aku seneng ayo. Keterak Mahabharata entek kabeh zaman TPI mbiyen. Heeh, aku mbiyen ra sekolah ndelok kuwi ya. Iya. Angger jam 10 no Mahabharata, ngene aku wis mulih ndelok Resi Bisma. Ayo. Menanan. Yo, aja omong terus kaya dalang dan. Ayo. Nembang Mbak Uun kula nyuwun Mbak Uun dhumateng panjenengan Mbak Uun. Nggih, mumpung ketemu nggih. Iki lek cara Banyumasan iki genah jos lek Mbak Uun iki. Napa supak ayang-ayang terus, Pak? Lah kula bebaske men kula ngerti napa ngoten. Coba Mbak Uun Febri Andari garwane Mas Naryo. Oh iya. Napa Mbak Uun kira-kira Mbak Uun derek jenengan? Ngantuk to? Mboten, Pak. Mboten nggih. Napa nggih? Nderek jenengan nggih. Nderek. Napa to, Pak? Hah? Napa? Ayo nderek jenengan kok kula nderek jenengan sing kira-kira kena nggih nyangoni Mbak Birgita, Mbak Wina ngono terus iso ditembangne ngono kuwi. Kalih belajar nggih. Belajar? Oke, ora masalah. Sinom Semarangan. Wah, iki Semarangan. Mbak Uun Jumok. Ditenane anggere bar masjid kae terus enek pom mini ya kuwi Mbak Uun. Ya, Mbak. Nggih. Sudanan hawa
memangun karya nak tias sing sampun. Nggih, ora kok tinting to, Truk. Ora roh ngene kok ninting ora. Wis nanu-nanu ora nganggo nanu-nanu lha iki. Diam aku ayo. Elok wis luar biasa direkam. Ayo. Suk kapan-kapan men dionekke karo Mbak Tutik ya. Semarangan iki. Kacute? Ya coba pujiku Mas. Nggih. Pujiku mujikake dumateng temanten kekalih. Nenggih Mbak Sela kalian Mas Bayu